kebenaran fakta akan dikalahkan oleh kebenaran framing. Framing lah sakniki ngeri, napa-napa iso di framing. Contoh ngeten nggih. Saya itu berbicara soal Son Horeg sudah 1 tahun yang lalu. Sakniki diviralke seolah-olah untuk melawan fatwa haram dari kiai. Waktu saya ngomong Son Horeg itu belum ada fatwa kiai. Dan saat saya ngomong soal Son Horeg, niku nyuwun sewu, Son Horeg itu hanya sekedar son, urung ono dancer seksine, urung ono joget-jogete. Mila kula ngomong, ya wis ora apa-apa wong golek rezeki kok. Kok ceramah kula niku sakniki dibenturke karo fatwa kiai yang mengharamkan son. Kuwi awakmu ya zalim. Bocah-bocah YouTube lho rungokno kupingmu iki lho. Kowe iki golek duit saka cangkemku, tapi bola-bali ngedit cangkemku. Ya kaya Fadil sing lemu-lemu ngono ki lho ya Allah. Kula alhamdulillah ya Kang Gus, kula sampai hari ini belum pernah merasakan uang YouTube. Saya belum pernah merasakan uang medsos. Kula mboten purun, wis to. Wong arepe posting kula ya monggo, sing apik ya monggo, sing elek ya monggo. Mila begitu kula dikabari, "Bah, dengaren iki napa? Teng Twitter trending nomor 1 tapi isine apik." Wah, iki berkah. Mila mergo atiku seneng langsung fotone tak gratiske ya. Masyaallah. Terus rungokno malah ngomong dhewe iki lho saiki. Insyaallah. Santai mawon Pak Rus. Wis ta. Aja kaya cah hadroh kuwi. Adam duwe Hawa, Rahman duwe Sinta. Aku duwe WA-ne tapi ra duwe atine. Iya. Wong ya teko. Shallu ala Nabi Muhammad. Kuwi kaya Fadil insyaallah iki. Puna ana wong anu, kuwi mlebu surga kuwi. Ning cangkeme mampir neraka. Lho cangkeme lah ngungkuli Son Horeg. Sampai diseneni karo Umi Laila. Dil. Napa wong sing sregep selawat kalih Asyiqul Mustofa nih? Nomor 2 niki nggih, sadurunge kula teruske. Niki lak sakniki grup hadroh niku kae ra umum. Ya ana Asyiqul Mustofa, Ahbabul Mustofa, Az-Zahir, ana Sekar Langit macam-macam. Gandrung Nabi pesen kula siji. Jangan membanding-bandingkan satu grup hadroh dengan grup yang lainnya. Niku sholawat iki wis apik. Dadak dirusak dengan suasana membanding-bandingkan sesama grup hadroh. Aku seneng karo vokalis iki ra seneng karo vokalis kae. Aku seneng karo Habib iki ra seneng karo Habib kae. Aku seneng karo Gus iki ra seneng karo Gus kae. Niku ngrusak kekhusyukan sholawat. Ngrusak hikmah sholawat. Nggih napa mboten? Soalnya nyuwun sewu, awake dhewe sholawat itu bukan untuk mencintai vokalis hadrohnya, tetapi dalam rangka mencintai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan untuk memperbesar kelompok hadrohnya, tapi untuk memperbesar nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula kula niku paling mboten seneng, aku seneng karo Gus Miftah, ra seneng karo Gus kae. Kula luwih seneng, aku seneng karo Gus kae, ra seneng karo Gus Miftah. Lah saniki wong gawe postingan iku mancing-mancing kok, siapakah Gus idolamu? Wah niki maksiat nih. Siapakah kiai idolamu? Siapakah grup hadroh idolamu? Niku nyuwun sewu. Niku ngrusak niku. Mbok ora usah ngono kuwi to. Ora usah ngono. Niku ngrusak umat. Jenengan kena seneng karo Asyiqul Mustofa, tapi jangan menjelek-jelekkan kelompok hadroh yang lain. Nggih napa mboten? Nggih. Jenengan oleh seneng kalih kula, tapi jangan pernah menjelekkan yang lain. Daripada seneng kalih kula menjelekkan yang lain, silahkan cintai yang lain, jelek-jelekkan saya. Pun santai mau. Wong kula niku gak ada prinsip. Arab dielek-elek kaya napa? Yang berhak mematikan kita itu bukan komentar manusia, tapi langsung dari Allah. Jenengan reso mateni rezeki kula reso mateni rezekine jenengan. Buktine kula bola-bali meh dipateni tetep urip, cek iso traktir soto tak kandhani. Rungokno kota infak kuwi rungokno. Kota amal.
kayak sing rupane kaya kotak amal sangoni dhisik kene. Wis. Cak Asikul Mustofa tak sangoni ben semangat. Gue tapi lah sampai Cah Asikul Mustofa nyanyi sing kaya ning TikTok tak ajar. Ungker tak ajar. Seweng tau. Ki lagu apa kuwi? Lagu ungker mlungker kuwi. Iki lagu model apa ngono? Lagu mlungker karo-karuan. Wala sing nyanyi ungker mlungkerno sing ayu mending. Lah rupa kotak amal ya ora apa-apa. Ya Allah, ya wis Cak Asikul Mustofa tak sangoni 1 juta. Kuwi sing rupane kaya kotak amal rene kuwi. Ngadek kok men ketok. Lah. Kandhani. Kumise mung loro jijiki. Ya. Ya, iki nggih kowe nyo, iki nggih kowe 200.000 dhewe. MC-ne matane MC. Salahe ra ini ra kaya kotak amal. Ya Allah. Kira sang isro bakul es teh iki mancing ya senengan. Aku wis ora tergoda saiki, wis ora tergoda. Wis rampan saiki aku. Wis apal aku saiki. Lewat kandhane Kak. Wis kowe bolak-balik pengen 1000 aku ora gagas. Ma min abdin muslimin aksara salat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nomor 1 wa illa nawarallahu qalbahu. Hatinya semuanya dipenuhi oleh cahayanya Allah. Amin. Nomor 2 napa wong sing sregep akeh maca selawat wa ghafara dzambahu. Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Amin. Jenengan mangkat mriki nggawa dosa mulih insyaallah dosane resik. Amin. Napa meneh niki soto seger Kak Ros tak kandhani nggih. Wonten kitab Wasiatul Mustofa. Tamu niku nyuwun sewu. Termasuk konteksnya tamu rumah makan nggih. Jangan pernah membuat kecewa tamu. Jadi tamu niku lak teko kudu mok senengke. Pertama, bisa jadi yang datang itu tamu salah satunya adalah malaikatnya Allah. Tamu niku teko nggawa rahmat, kaya dalu menika nyuwun sewu. Tamune soto Kak Ros niki teko kabeh nggawa rahmat mulih ngresiki dosa. Bahkan wonten kitab Wasiatul Mustofa niku dipun sebataken dosane sing duwe omah karo dosane tamune begitu jengkar sangka rumah nyuwun sewu niku membawa dosa yang dosanya dibuang ke laut. Mila lan jenengan pengen ngresiki tolak balak soto Kak Ros gawe pengajian ngoten niki nyuwun sewu. Sing teko niki kabeh nggo rahmate Gusti Allah. Mulih nggawa dosane awake dhewe kabeh diguwak teng laut. Mila kula pengen sing resik dalu menika mboten namung dosane, tapi juga lokasine. Kula niku bola-bali mun nyindir. Pengajian niku pengen cedak karo Gusti Allah, pengen cedak sholawatan karo Rasulullah. Rasulullah niku dawuh an-nadhafatu minal iman. Kebersihan itu sebagian dari iman. Mangkat pengajian gone resik, tapi kenapa setiap selesai pengajian gone kotor jenengan ninggal sampah? Kula pengen wong mangkat pengajian niku nggone resik, mulih resik. Carane pripun? Sing nggawa sampah mulih digawa dhewe-dhewe. Kudune lan jenengan matur nuwun kalih Kak Ros wis digaweke pengajian, napa malah nambahi sampah. Sing seneng ninggal sampah ning pengajian ciri-cirine jilbabe coklat. Sing ra kebagian soto biasane. Jadi niki jadi kebiasaan yuk. Jenengan mang contoh supporter bal-balan Jepang gitu. Udah luar biasa. Kalau niku nonton teng GBK bareng supporter Jepang. Niku stadionnya niku nyuwun sewu, rampung bal-balan.
bekas minumnya, sampahnya dipunguti sendiri, dibuang ke kotak sampah. Itu bagi saya luar biasa. Lah masa awake dhewe jamaah pengajian kalah karo supporter bal-balan. Saya itu Bapak Ibu kalau masuk toilet mantakon kali ajudan oleh penderek kula niku. Yang harus ada ketika saya masuk toilet niku napa? Tisu. Kula niku nyuwun sewu, masuk toilet, lihat toilet kotor, sebelum saya pakai tak resiki, Pak. Tak lapi dewi. Tak siram, tak lapi dewi. Rampung kula nggo, toilet kembali saya bersihkan. Sehingga saya keluar toilet sudah dalam keadaan bersih dan kering. Coba Anda bayangkan, kalau semua orang punya prinsip kayak saya nyuwun sewu, toilet umum itu pasti bersih. Lah wae dhewe iki nyuwun sewu, di rest area di toilet umum sudah enggak buat toilet, ora iso njaga kebersihan toilet, bahkan nyiram taine dhewe kadang-kadang ora disiram. Begitu mlebu toilet, ya Allah, pisang goreng kerampul. Loh, pernah nggak mendapati suasana seperti itu? Sering. Kula niku risih, Pak. Jadi kula niku nggawa tisu tak resiki, toilet duduk nika, rampung tak resiki meneh. Sehingga orang yang datang setelah saya mendapatkan toilet sudah dalam keadaan bersih. Minimal mereka mikir, matur nuwun Gusti, kalih tiang orang sebelum saya yang menggunakan toilet ini. Minimal saya menggunakan dalam keadaan bersih. Kudune ngoten. Senajan aku ya tau ketatalan nih, ning Jakarta ning hotel, mlebu toilet wedok. Ndelah sepi. Jadi ning Jakarta niku sakniki ada toilet yang gambarnya itu bukan tulisan male and female atau man and woman, mboten. Lah toilet wedok niku biasanya female, lanang male. Sakniki diganti dalam bentuk sepatu. Jadi lah toilet wedok niku sepatune jinjit. Lah toilet lanang niku gambar sepatu biasa. Lah kula niku salah mlebu ning sepatu jinjit. Korona tulisane ndelalah ra ono wong. Akhirnya mlebu rampung toilet, kula metu ketemu wong wedok. Kula diseneni. Anda nggak tahu ya ini toilet perempuan. Ini untuk perempuan, nggih kula jawab. Ini juga untuk perempuan, aku yang ngono akhirnya. Alah kowe kota amal ra paham kowe. Orang cukup umur kowe. Pokoke dalu menika dosane resik, panggonane resik. Amin. Nomor 3 wong sing sregep selawat. Wasaroha sadrahu. Jenengan nate maca donga, Rabbis rohli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Rabbis rohli. Orang yang memperbanyak membaca sholawat termasuk malam ini bersama Asyikul Mustafa, Allah akan berikan wasyaroha sodrohu, atine jembar. Pokoknya saat ini urusan apa mawon yang jenengan dapatkan di rumah, mbuh ana sing urusan karo anake, urusan karo pekerjaane, urusan dengan pasangane, urusan karo utang piutange, sebesar apapun masalah itu tidak akan pernah mengurangi jembarnya dada kita. Amin. Wong niku lak jembar atine, Bu, jembar dodone pemaaf. Ora duwe dendam. Kaya kula niku belas ra duwe dendam. Kula wae dalu ketemu kali Bang Putra Siregar. Bocah kula sing duwe PS setur niku. Dadi kula niku duwe grup isine wong telu tok, MAP, Miftah Atta Putra. Jadi saya Atta Halilintar kali Putra Siregar. Lah, tak takoni, Bang Put, coba kamu lihat followernya Ronaldo itu berapa? 660 juta follower Ronaldo, Pak. Yang sekarang dibayar sama Anarsa setahun 3,4 triliun. Niku lagi tuku soto Kak Ros, iso nggih nglangi niku sak Klaten. Kula nggih tuku gedang goreng nggih mbalang asu mlebu UGD. 3,4 triliun gajine Ronaldo nih. Sedina 10 miliar. Niku nyuwun sewu, followernya 660 juta. Saya bilang sama Putra Siregar, Bang Put, coba kamu lihat dari postingan Ronaldo paling banyak komentarnya berapa? Paling banyak yang komentar di salah satu postingan Ronaldo niku pinten? 400.000 komentar. Sekarang deloken IG-ne Abah. IG saya itu followernya dulu sebelum huru-hara niku 2,7 juta.
Saat ini tinggal 2,3 juta. Tapi dalam salah satu postingan saya terakhir sebelum gegeran nih kok, berapa yang komentar? 632.000. Jadi sing komentar ning postinganku kuwi luwih akeh tinimbang sing komentar ning postingane Ronaldo. Tapi isine kabeh hujatan, Miftah bajingan. Miftah asu. Tak jawab, aku. Pertanyaane Bapak Ibu, napa kok kula mboten lara ati, kula mboten dendam? Karena Allah meridhoi kula, wasaroha sadrahu, ati kula jembar. Ora ngira kula niku nesu, ora bakal. Ku arepe ngomong apa ora bakal kula niku nesu. Maka bola-bali kula matur, saya punya kiai di Mojokerto. Namine Kiai Husein Ilyas, umur beliau 100 tahun. Sehari masih ngerokok 3 bungkus, makan kepala kambing 1 habis, kolesterol aman, darah tinggi aman, asam urat aman. Saya tanya, Bah, jenengan ngerokoknya sehari 3 bungkus, ngopi nggak berhenti, makan daging kambing masih berani, tapi juga tidak darah tinggi. Rahasianya nopo, Bah? Kulo mangkandani. Nopo jawabannya Mbah Husein Ilyas? Sederhana li. Ojo ngrekenan. Ojo ngrekenan itu bahasa Indonesia ini apa? Jangan baperan. Oh pemenang jenengan urip ning tangga, ojo baperan. Kowe ndelok karo sotone rame, kok kowe malah setruk. Kowe jenenge awakmu baperan. Bola-bali kula wis kandha to, napa bedane urip ning kutha karo ning desa? Urip ning kutha kuwi kudu kandel dompete, urip ning desa kudu kandel kupinge. Mila bola-bali kula matur, urip ning desa kuwi kuncine mung siji, sing nglakoni adem ayem, sing nyawang kakean. Sing kakean cangkem biasane jilbabe ireng. Apa rumangsamu bakul iki wirawiri njaluk mok tuku? Ora. Mau mancing welas asihku. Wis bengok sakarepmu ikhlas aku wis. Aku ora bakal bengok. Wasyaraha sadrahu, aja baperan, Pak. Dadi lurah aja baperan. Apa meneh dadi wong lanang? Alah, cepet mati. Wong lanang kok baperan ki ora pantes. Wong lanang tak kandhani, aja baperan. Lah wong wedok baper ki jek lumrah. Karena pada dasarnya perempuan tuh punya sifat drama, playing victim. Karena Sayyidina Ali dawuh, perempuan tuh karakternya apa, Nduk? Yatadhallamna wa hunna adzaliman. Perempuan tuh punya karakter sebenarnya menyakiti tapi seolah-olah tersakiti. Wow. Sebenarnya dia zalim tapi seolah-olah dizalimi. Sebenarnya dia yang membuat sengsara tapi seolah-olah disengsarakan. Wong itu sakjanjane nglarani tapi seolah-olah dilarani. Ciri-cirine jilbabe